Wah, kok sampean gak ngesakne? Anake sampean ke piro? Anakku loro. Sing nomor 1 GPI. Sing anake jenenge JPI wis. JPI nomor 1. Oh, JPI nomor 1. Sing nomor loro kondang lho. Mosok kandhane kok kelas loro lho wis rukun Pak De. Guyub rukun warga masyarakat mriki. Ngaturaken matur suwun ugi sampun rawuh hadir di acara malam hari ini. Mugi-mugi sing enom-enom enggalo entuk pacar, sing jomblo-jomblo enggalo entuk ganti. Lah sing wis duwe bojo muga-muga. Sing wis duwe bojo? Ya. Sapa sing muni ya? Tak idoni raiku lho ngomong. Ya to sampean ki. Iduk mental. Oh ya iso. Lah nek iso punel lho. Aku seneng ibu genggek wi. Kowe dia doyan begenggek. Doyan kan Kase Kediri kuwi Jemblem. Oh iya. Kalau di Kediri itu Jemblem itu begenggek ya? Iya. Loh, salah. Kalau di sini begenggek, kalau di Kediri itu Jemblem namanya. Jemblem, iya. Oh ya seneng begenggek, Mbah. Kok tak wapuk. Mas Akbar nggak seneng begenggek? Ya, kalau butuh saja. Geragas. Maksudnya nek butuh, maksudnya nek pas pengen Jemblem kuwi lho. Iki Mahargya Putra Miwaha Siwi manten bengi iki kajate ujub kabule no. Oh ngono ya Mak. Ya lantaran hajat iki hajat manten awake dhewe ditimbali keluarga gung keluarga besar. Ya kuwi Bapak Sukemi, ya kuwi Mas Andre Adi Pratama kelawan Mbak Sevi Yulia Andriani kang wis nempuh bebrayan agung, nempuh bahtera rumah tangga, awake dhewe bisa sowan maneh ana ing laladan beji Kejiwan Bojonegoro. Ana ngaturke panuwun. Awake dhewe kae pertama kali sowan ana ing kene yen ora keleru ditimbali karo ingkang winengku kinurmatan Bapak Ngatijan. Oh ngono. Akhire nglerek isih diparingi wektu kang mirunggan karo Gusti Allah. Kanggo nyambung tali paseduluran ya kuwi ngaraketke tali kekadangan utawa silaturahmi sowan meneh karo dulur-dulur sanak kadang kang mapan ana ing Beji Kedewan Kabupaten Bojonegoro. Oh ngono ya Mak. Iya. Alhamdulillah. Iya. Sowan komplit no. Ya. Asta Brata Group saka Kutha Angin. Ya. Kutha Angin Kadipaten Nganjuk. Ayo. Wah luar biasa. Usindene jejer-jejer ijo kaya lemper. Wah ya. Wah dan iso ketok kompak diseragami. Lah iya. Sinden ana cacah 5, sinden cacah 6. Iki nak jaman saiki to no. Nganggo seragam cantik-cantik ngene iki jaman saiki. Mergo perkembangan zaman, nut jaman kelakone wayang mengikuti perkembangan zaman. Dadi sing didelok, sing dipirsani karo para warga masyarakat, mirsani pagelaran wayang kulit ki ora mung ceritane wae, ning uga ana sindene sing dadi daya pikat utawa daya tarik, nilai plus. Ayo. Nek jaman biyen wayang tempo dulu ngono sinden ora kaya jaman saiki. Oh ngono. Sinden jaman biyen ngono siji ae tuwek lungguhe jejer penggender. Oh ngono. Ngono gek ngrokok, lupute ngerokok ya nginang utawa nyusur. Oh iya. Perkembangan zaman-zaman saya maju, oleh pencetus Ki Narto Sabdo, sinden dideleh ana ing jejere dalang. Oh ngono. Perkembangan zaman setiap dalang punya inovasi sendiri-sendiri. Durung maneh ana inovasi saka almarhum biyen Pak Anto Susmono Tegal. Ayo, sindene madhep ning kelir, madhep wayang. Oh ngono. Mengko nek pas tampil utawa pas nembang lagi diunggahke. Oh ngono, dadi inovasine dalang ki dhewe-dhewe. Aku besok ya ora gelem kalah, Aku ya arep gawe inovasi. Ngono. Sinden ora tak kek sinden gender, sinden ora arep tak dekek ning jejer dalang, arep mbok dekek ndi ning dhuwur gayor ngono. Wis.
Heeh, ning dhuwur kono ungkang-ungkang, heeh. Nek pas mangan dikerek. Lah iya. Heeh. Anggere dalange suluk muni mak. Lah iya, heeh. Kowe aja nut jaman kelakon iki sing becik wae, sing apik wae. Iya, luar biasa. Mas Andre Adi Pratama dengan Mbak Sevi Yulia Andriani. Ya aku iki ya durung rabi, aku iki durung nikah. Oh ya, si Joko, ayo. Ning aku ki wis tau sinau tumrap bebrayan, tumrap wong omah-omah. Oh ngono, wong wedok utawa sing wis membangun rumah tangga, membangun bahtera rumah tangga. Kewajiban seorang istri kuwi ana 3 no. Oh ngono, dicatet. Oh ya, kewajibane bojo ana 3. Kaping pisan ora lali nindakake ibadah. Wong wedok ahli swarga, nek wis diwengku kakung, ayo kowe aja ninggal ibadahe. Oh ngono. Upamane agamane Islam ya ora ninggal salat 5 wektu. Saya-saya entuk wong lanang sing becik imane, apik morale. Oh ngono. Nindakake ibadah sesuai dengan kapitayan kang sarta kepercayaan masing-masing. Kaping pindho, wong wedok calon swarga kuwi nek bangun miturut karo wong lanang. Oh, ngono, bangun miturut karo wong lanang. Ngalor-ngalor ngidul-ngidul waton perintahe utawa perintahe wong lanang mau ora njegurke ana ning juranging maksiat. Oh, ngono. Iya, kaping 3 wong wedok calon swarga sing sregep poso. Ngono. Masane ora mung poso nahan ngluwe, nahan ngelak ning masani ati. Ngono. Iya ya, Mak. Wong wedok yen wis diwengku kakung kudu manut perintahe wong lanang. Apa meneh wong lanang suami, kuwi nak wajib memberi nafkah kepada istri. Nafkah iki dibagi 2 no. Nafkah lahir, nafkah batin. Ngono. Nafkah lahir sandang pangan papan. Sandang pangan papan. Nafkah batin ki nyun sewu ora kok sarune iki ngelmu. Hubungan biologis kuwi nafkah batin. Ngono. Wong lanang kok pas butuh, wong wedok ki ndak oleh nolak lho. Ngono. Nek upama awake kesel ora entuk nolak kecuali nek pas datang bulan utawa pas bulanan. Ngono. Wong lanang kok pas butuh, wong wedok kok nolak. Kuwi hadis, wong wedok mau sewengi bakal dikutuk karo malaikat. Hadis. Lah nek sing wedok butuh, sing lanang pas kesel, kuwi sah ora dihukum. Iya. Ning kuwi jenenge hukum ora adil. Lho, iki ajaran agama kok. Ajaran agama. Ning apa ya ora kena disiasati? Kena disiasati upamane sing lanang butuh, sing wedok kok pas awake kesel bar nglembur bar nugas utawa bar ngerjakne tugas kantor. Kena disiasati piye? Upamane wong mangan sego goreng, lereng toke ben dipuluki dhewe. Ngono. Iya. Iya. Iki ngelmu ora kok rusuh. Oh iya, pengetahuan. Luar biasa. Ora lali ya kuwi ngucapke panuwun terima kasih yang sangat banyak marang para pepunden-pepundene awake dhewe sing nimbali aku kang sarta kanca-kanca saka Kabupaten Nganjuk sowan marak sowan ana ing kene. Ya kuwi pinanganten kekalih. Ayo Mas Andre Adi Pratama kang sarta Mbak Sevi Yulia Andriani, keluarga besar Pak Sukemi, Ibu Tarni kang mapan ning Beji, uga Sudarmane utawa wong tuane Mas Andre, Bapak Suwandi karo Ibu Dari ngaturake panuwun kang tanpa upama awake dhewe isih pinaringan wektu kanggo nyambung tali silaturahmi kekadangan. Ngono antarane Nganjuk dan Bojonegoro. Alhamdulillah ya. Wah, luar biasa. Wit sore aku nyambut gawe ning kene seneng kok no. Seneng semangat. Lah ya.
apa meneh luar biasa didukung dengan sound system sing kepenak. Lah iya. Wah, hebat tenan. Iya. Sound system penak. Wah, iki nek ning Nganjuk digone Nganjuk wis hebat. Lah iya. Oh ngono luar biasa matur nuwun. Ya, dasare awake dhewe ya mau budal saka ngomah, setengah papat sore. Ayo tekan kene jam piro? Meh jam 8 tak omongi. Lah kok iso meh jam 8? Lho raimu kesasar tekan Sragen piye to? Piye to? Iso Nganjuk, iso arep ning Bojonegoro kesasar ning Sragen. Lah aku iki turu ndak roh no. Oh turu, aku iki turu dilalah sopirku sopir anyar. Iso. Kulinane no sopire si Ardi kuwi. Ayo nek Ardi percaya aku wis genah dalan, wis mudheng dalan, tak tinggal turu no santai. Ayo, aku turu nganggo sopir sing anyar. Aku tak kira ya wis weruh dalane. Aku turu penak tangi-tangi. Lho kok wis ana kuthane ana gadinge loro. Nek kutha gadinge loro iki wis Sragen. Lho terus ana mie ayam Kabupaten Sragen terus matamu picek iki lho. Iki Sragen iki. Kowe arep ngeterke tanggapan apa arep ngulihke aku ning Solo? Lah iya ora apa-apa. Untunge aku melek lho nok. Lah iya. Umpama urane wis digawa tekan ngendi-ngendi. Lah ya ora apa-apa sing baku ora randat kebangetan. Ha iso. Uga ngaturke panuwun terima kasih. Katur sapa? Katur dumateng dulur-dulurku WMC Wayang Mania Community sing berkumpul pada malam hari ini. Oh ngono pecinta wayang. Siapapun dalangnya yang penting wayangannya. Wah iya, WMC Mas Karno. Ayo. Dan kanca-kanca ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal ngaturaken terima kasih matur nuwun. Wah iya. Dalang Akbar tidak menutup mata. Wah iya. Iso masuk ana ing daerah Bojonegoro ki saka kekadangane kanca-kanca WMC. Oh ngono anggone ngraketake paseduluran. Dadi seniman ki ora mung sing diudi, ora mung perkara skill. Skile wis apik, saya apik meneh nek serawunge relasine tambah luas, tambah bagus. Oh ngono mah. Ayo ngaturke panuwun. Ya pancen kaya mangkono ndongakne marang pinanganten kekalih. Ndongakne marang ya kuwi Mas Andre Adi Pratama kelawan Mbak Sevi Yulia Andriani. Moga-moga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warohmah katal akhirah. Bisa menciptakan baiti janati rumahku surgaku. Satemah bisa nduweni golek kencana kang wujud putra no. Oh ngono ya Mak. Ya. Ora ndongakne temanten nganti kaken-kaken ninen-ninen. Ora ndongakne kaken-kaken ninen-ninen. Ora. Mergane apa? Kuwi donga kleru, kuwi donga salah kok no. Oh donga kleru, donga salah. Mugi-mugi temanten ngatut runtut reruntungan ngantos kaken-kaken ninen-ninen. Lah dalah diijabahi tenan. Saiki jaman saiki wong tuwek kari modare pegatan ya akeh lho, Nduk. Oh ngono. Dadi dongane diganti. Muga-muga antuk wahyuning judo. Wah iya. Donya nganti tekan akhirat. Wah iya. Amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing malam hari ini ya uga di live streaming lumantar channel YouTube Astabrata Media. Oh ngono. Dadi sing ora bisa kepareng rawuh, ana ing Laladan Beji, Kecamatan Kedewan, Kabupaten Bojonegoro bisa lumantar mirsani YouTube ana ing channel Astabrata Media. Oh ngono ya, Mak. Alhamdulillah. Wah, penonton hebat, penonton luar biasa. Ngene iki nyambut gawene dalang senadyan to janjane abot ning krasa enteng merga suasana yang mendukung. Ngono ya, Mak. Kamangka gaweane dalang ki angel-angel, sewengi 6 jam sirah mikir mripat nyawang kahanan. Ayo, kuping ngrungokne gender karep nek suluk ora bliro. Lah iya. Lambe nggo Antawacana, nggo omongan wayang, nggo suluk. Ayo. Tangange nggo nyabetke wayang, sikile nggo jejeg keprak, kene cek ngempet nguyuh. Lah iya. Ning ora krasa merga para warga masyarakat kang mapan ana ing Beji lek nyemet dulur karo awake dhewe sak kanca Astabrata. Ayo.
Wong liya dadi dulur iki ya bengi iki. Oh, ngono. Iya Mak iya. Dasare beji masyarakat ana ing kene iki ya minded nyang mayang. Daerah Bojonegoro iki desa Beji iki daerah sering ana pagelaran wayang kulit. Wah iya. Iya ya luar biasa. Ayo. Yo, saiki ngaturke pemeriah supaya omongan ora dhewe, omongan ora ijen. Iki ana Mas Gareng. Mas Gareng. Ayo. Gareng saka Bojonegoro. Jare jenenge anyar Gareng Tipes. Ayo. Gareng Tipes. Engko nek mundak larang anu, celukane ya saya berbobot. Oh ngono. Gareng kolesterol. Oh iya. Nek saya larang nek Gareng stroke ngono. Lah kok medeni malah jeneng penyakit. Wah luar biasa. Diaturi minggah ana ing pepanggungan. Selindro sing ngrasa serampatke wae. Oh ya. Karaben. Ibiat ya. Wilujeng dalu selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu. Selamat malam Bu Limbo. Wadah. Bertemu kembali di Desa Beji. Nggih. Alhamdulillah. Pripun? Piantun mriki katon rukun. Ngaten. Wong sakmene mbane madhep rene kabeh. Oh. Ya wong tontonane ning kene kok. Tontonane wayang ya ning kene, mosok arep enek sing madhep rono kan yo ndak. Enek sing madhep rono kok. Heeh. Tukang gong. Oh, ayo netepi kewajiban wae ya nyatugase ngono. Alhamdulillah. Saged makempal. Heeh. Wonten ing Desa Beji. Beji. Teng dalempun Bapak Sukemi. Wah, luar biasa. Luar biasa sanget. Dugi pun disugata. Kanthi sae. Nggih. Ora mokal wong jenenge Sukemi kok. Kok ngaten, Mas? Lho Sukemi punika mengko werdi mengko karep. Oh, asma Kinarya Japa. Pak Sukemi. Sukemi. Jajal coba. Punika kula artekne per suku kata. Weh. Coba kaya apa? Nggih, pripun? S. Punika saking tembung sugih bener ing kanistan. Sugih bener wedi ing kanistan. Sugih bener wedi ing kanistan. S. Ulah kridaning bebrayan utawi sesraungan tan ana kuciwane. Bermasyarakat tidak bermasyarakat katitik tamunipun nggih kathah. Sing dongane ya akeh. Nggih. Amin. Kagungan putri kalih asmanipun. Kalih wujudipun ingkang paring asma angka setunggal Mbak Angel. Angka kalih mantene putri Mbak Sevi Yulia. Wah. Kok ya roh lho. Roh aku kok. Ponakane Mbah Mantano ndandah. Kawi. Elok sanget kahanan wonten ing gan-gan dalu punika. Katon rame. Regeng gayeng. Nggih. Sing nonton akeh. Kathah. Kuwi artine Dilanjut M. Punika menghibur masyarakat wonten ing Beji saha para tamu kanthi nggelar wayang kulit dalang Ki Akbar Sahalam. Wah, nek ngomongni Sahalam iso matep Sahalam. Ya di fase-fasehne kok. Kol-kolah kubromu iya no. Ton pondok lho Mas. Wah iya, pondok tebu tebangan. Ora, pondok bersalin kok. M mau ya. M. Sing terakhir I. I. Dalang ora roh. Tak jegelongke meksa ora iso. Hebat, pinter, cerdas kowe. Iki dina pemeriahe Gareng saking Bojonegoro Gareng Tipes. Wah. Sapa sing guyu? Tipes ki apik lho, Bu. Kok iso apik lho wong jenenge penyakit kok apik lho. Hati-hati ben gak kena apes. Tipes ki singkatan. Iya no. Hati-hati men ora kena tipes. Apes. Tipes. Tipes. Ora kaya sampean wong dalange wong tanggapan nang kedewan kok teko Jawa Tengah iki lho. Wah ya turu ora krasa kok. Ngene mbok takon wong ning dalan. Heeh. Ning dewan iki nggo endi ngono. Sampean kok ora takon tur dalan piye? Ya ora takon wong kahanane turu kok.
Heeh, ora takon. Berarti sampean bingung mau. Bingung. Beda karo aku. Lho. Sampean tekan kene mau jam Jam 4. Jam 4 sonten. Lho, kok iso sregep men lho wong aku teko kene jam 8 kok jam 4. Jam 4. Dugi mriki kula. Disiplin ya. Oh, disiplin. Wah, jan kuciwa Mas tapi. Pripun. Mriko nika wonten bulak to. Heeh. Kebelet pipis Mas. Wis ya, yo nguyu. Aduh lor adoh kidul. Ayo. Kula amping no teng wit ngeten. Heeh. Ais guys gak betah kok. Ayo. Ling-ling wah sama niki ya. Kula bupisno teng wit ngeten. Heeh. Lah kersane malah nih lho. Heeh. Ana manuk nih lho ngisena wong. Manuk Perjak. terus. Ngisena wong. Heeh. Wis tak atokno cilik no. Heeh. Cilik. Wah, seme cilik yo ben nggonku dhewe. Ngalenggon. Sadi mriko malih. Heeh. Terus wonten kandang, Mas. Kandang sapi. Ayo kuwi kandang sapi. Kula jepisno mriku. Aman iki mbrak kene wong sapi. Kula ngeti manuk ya ora enek lah. Ora ono, aman. Heeh. Kula tokne malih, Mas. Ayo. Lah niku lho, sapine kok ya muni. Munine piye? Moh ya ben aku kanggo kowe. Asem iki ngulih malih, Mas. Ngalih neh. Kowe nguyuh bolak-balik kowe besar piye jane? Wis jane gareng besar apa tipes? Sik to, urung sida nguyuh. Urung sida nguyuh gara-gara kuwi mau. Kewan sing kurang ajar. Ayo. Ngwalih neh ning kandange mentok, Mas. Kandang mentok. Terus Kula depisno malih. Heeh. Wis gak betah nek iki tak tokno arep sedil. Sapine ora enek, manuke ya ora enek. Kula tokne. Heeh. Kabeh Mas. Wer ngoten wis babar pisan. Heeh. Lah niku badhe kula denok tur ngoten. Heeh. Mentoke kok ya muni. Piye? Mas. Heeh. Mas. Saking kewan kok ngelokke ya. Tenan aku ya gumun kok. Kewan kedewan iki pinter-pinter, Mas. Oh, iso nyemoni ngono ya. Iso nyemoni wong. Akhire ora sida nguyuh, Mas. Ora sida nguyuh seprene. Ora. Heeh. Akhire nguyuh ning omah kuwi sampinge omah kosong. Oh iya. Tenggurine bakul kopi. Oh. Ayo ning omah kosong. Kula nguyuh teng mriku. Heeh. Lah niku kan kula elek-elek nggih nyantri lho, Mas. Oh iya. Ora enek banyu. Oh. Akhire kula golek godhong ora enek. Heeh. Golek plastik, Mas. Oh. Plastik tipete ada jajan. Oh. Heeh. Bakdo pipis lega. Waduh, wis iki gak enek godhong, gak enek apa. Arep tuturno tembok ki adoh. Kan enek rese ngaten. Heeh. Akhire kula njukuk plastik niku. Heeh. Kula tul-tulno peteng kok, Mas. Ayo. Tul. Jelalah kersane ngalah gak bener, Mas. Napa? Anak semute abang. Lah gatel jebang bayi. Lah kene iki giri-giri aku jian. Malih Mas malih. Intinipun ndongaaken Bu Limbuk. Manten berdua. Mas Andre jenengan nggih jenengan wau ndongaaken muga-muga pikantuk wahyune jodoh ing donya tekan delan. Betul. Kula nggih ndongaaken. Ndongane Mas Gareng kepada pengantin berdua. Muga-muga aja pegatan. Oh. Ngono kuwi wis cukup. Kuwi donga sing apik, singkat ning padat ning jelas. Padat nanging berisi. Oh. Aja sampai pegatan lan ndongaaken muga-muga Sri Atmaja temanten kalih enggal pikantuk putra saha putri ingkang sing pinter, murah solehah. Mekaten. Aja kaya tanggoku. Oh, tangga sampean? Tanggoku ya ora gelem nglesanakne program pemerintah. Apa kuwi program pemerintah? 2 anak cukup. Oh, kabeh. Nah, tanggoku ndek anak 7. Sampai bingung Mas nek jenengno niku. Nggih. Sampai bingung nek jenengno akhire niku. Gak kurangan akal, Mas. Sing nomor 1 niku gamel PI kabeh, Mas. Oh. Nomor 1 dijeluki GPI. Oh. Soale nomor 1. Masya. Terus nomor 2 niki ROPI mergo nomor 2. GPI ROPI. Oh, mergo bapake Imam Syafi'i. Ora soalé nomor 2 bapake nggih PI niku. Ya, ROPI ya terus. Nomor 3 LUPI. Soalé nomor 3. Terus selanjutnya nomor 4. 4PI. 4PI. Terus anak kelima
Mau PI soalnya nomor 5. Oh. Ben gak kleru kok nak nyeluk. Ben ora salah. Heeh. Terus nomor 6. Nomor 6 niku adik itu PI, Mas. Sik ta. Lah ya jenenge sapa? Lah ya adik itu PI. Nomor 1 GPI, nomor Ro PI. Nomor 3 Lu PI. 4 PI. 5. Mau PI. Nek nomor 6. Nomor 6 niku Yune mau PI, Mas. Sik to kok ndak penak nonton tak rasane. Piye to iki? Nomor 1 GPI, loro Ro PI, Lu PI, 4 PI, Mo PI, 6 kuwi adik itu PI. Oh, iya. Heeh. Anu jenengno tipes ae Mas aku. Intinipun suka pari suka. Bapak Sukemi Bapak diberikan Sukemi rezeki yang melimpah. Rezeki melimpah. Kathah barokah. Barokah anggenipun kagungan hajat mboten lokak nanging tambah kebak, mboten nyandung kala nanging nyandung rezeki. Amin lho, Drak. Penontone sing mirsani nyenengke. Nyenengke wong enek sing nyemoni kok. Heeh. Weh enek ketheke no. Kethek piye iki ngono gareng. Oh, heeh. Lah pupuran nyambut gawe sewengi dadak pupuran putih berat. Berat lho masih dadi gareng iki. Oh, kok berat-berat. Lah rupa ganteng durat-ora dadi elek. Lah yo goleki sandang pangan itu seperti Loh, itu. sampean ngenyek aku nek kene golek dhuwit. Nuwun sewu, Mas. Loh. Kula menika gareng sing pun kondang kalau kok saindenging Nuswantara nate ndalang sak njurone segara, Mas. Kok sumbarmu kaya ketoke. Lho. Lah nek trimo gareng golek dhuwit apa itu? Oh. Ngeboti seduluran. Aku ngeboti seduluran, Mas. Oh, nek aku ning kene jelas. Jelas napa? Nyambung seduluran karo golek dhuwit. Nek kula mboten, Piye? kula mergawe lillahi taala mboten nyuwun bayaran kalih Bapak Sukemi. Senek senan danyang kene, Mas. Mosok belas sithik Setyo. Belas aku gak njaluk bayaran nggone Pak Sukemi. Kok sektimen kowe? Lho, sekti kok gareng kok. Lho. Alasane? Alasane sing ngejob gak dudu Pak Sukemi ya sing ngejob bapake jenengan kok. Oh iya, silit aku. Silit piye to? Lillahi taala. Lillahi taala. Lillahi taala. Ya kuwi beda dalane ae, sing asli panggah nampa dhuwit Mas kamu. Nek kula ngapunten kula mboten trima dibayar ngeten gareng dibayari brek kula nggih mboten purun, Mas. Lah geleme? Bayari cash nggih mboten purun. Geleme? Bayari duit. Oh, ayo. Bayar brek ya lempok. Sindene luar biasa. Alhamdulillah sinden sangat luar biasa. 1 2 3 4 5 6. Wah, kowe ngitungmu kok mbok yo sing rada pilah 1 2 3 4 ngono lho. Heeh. 1 2 loro. Ayo. 3 Lu PI. Ya, iki seneng meno. Heeh, seneng aku kuwi. Aku seneng kok kuwi. Enggak. Terus Nomor 4. 4, 5 6. Tek mun nyepelekke itu satu orang. Ih, kamu gimana sih kalau mengingeti itu yang jelas dong. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5 6. Oh, ngono kuwi awamu peh porsine besar mbok hitung 2. Ngono kuwi ora adil ngono. Wong ya siji lho. Deloken. Soale niki sinden berbobot, Mas. Oh, iya. Berbobot suarane. Sapa sing ngomong? Lah apa? Bobot ya bobot awake berat badan kuwi lho. Iya. Nek yo kan dijangkepi ben urut. Ora enek iki ora dadi, Mas. Ora dadi. Ora enek sing tuwa kaya niki ora dadi. Sing mangestoni tidak Sing ada. mangestoni kok ya. Ini ada Dik Niken Salindri yang sudah ditunggu-tunggu para warga masyarakat di wilayah Beci dan sekitarnya. Kita tanjakan ya. Ya, kita celuk saja. Ayo, disepoti, ayo ya, kasih musik biar hebat. Iya, oke. Yo. Iki ngeti apa rek? Cek mi. Nggih. Nggih. Wilujeng dalu selamat malam Dik Niken Salindri. Sugeng dalu selamat malam Mas Akbar. Bertemu di Desa Beci Kecamatan Kedewan. Oh nggih niki teng Bojonegoro nggih Mas. Betul. Nggih alhamdulillah saged ketimbalan malih teng Bojonegoro. Teng daleme Bapak sinten? Bapak Sukemi. Bapak Sukemi. Nggih ngaturaken matur suwun sangat kagem Bapak Sukemi. Sampun nimbali Mas Akbar kalian kula. Mas Akbar sak rombongan mugi-mugi panjenengan sehat selamat wilujeng Bapak. Amin. Dipun paringi panjang yuswanipun
rezekinipun berkah, rezekinipun rezekine muga-muga ora luka ning malah kebak ngoten nggih Mas. Nggih. Uga mendoakan pengantin berdua. Nggih. Namine Mbak sinten mau? Mbak Sevi Yulia Andriani, Mbak Sevi Yulia. Mbak Sevi kalian Mas Andre Adi Pratama. Mas Andre. Wah, nggih mugi-mugi jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet diberi momongan. Amin. Semoga langgeng. Amin. Nggih pernikahan itu pernikahan yang pahalanya luar biasa. Sunnah Rasul. Pahala yang selama-lamanya. Amin. Mas ya umbah-umbahe tiga bojone iki pahalane iki akeh banget Mas. Iya, betul. Salim tok iku ya wis pahala. Salim istri, salim suami sama mencium hajar aswad. Siap. Cah pondok kali. Mas yo gurung ngalami ki. Ilmu dari orang tua. Nah, kita sebarkan. Pak Sandi dengarkan. Iya. Ya luar biasa. Iki disopo to? Ono bulus iki lho. Disopo. Wis kadung oneng-oneng putih ora dijak omong-omongan iki lho. Yo nyak golek pangan sak emplokan direwangi wedakan koyo ngono kuwi. Non. Hah? Non piye to? Non aku lu celuken. Nggih. Oh, ayu-ayu pekok iki. Hah, Piye to piye? lah wong kon nakone aku kok non. Non. Piye to ki? Nggih. Lho, Wong aku tak celuk mataku lho ki kok. Seto. Wong Mbak Niken ngomong-ngomongan karo aku penake banget. Mbak Niken sudah makan? Sudah Mas Akbar. Luar biasa. Tadi sudah ketemu Bapak Sukemi? Oh, sudah wow teng mriko pun salimano. Luar biasa makannya, hidangannya hebat ya. Inggih. Nah, wonten rawon wow tasih anget wow nggih. Rawonnya enak sekali ya. Genten aku. Genten kowe. Mbak Niken, Non. dugi mriki jam pinten? Nggih. Mun mam dereng? Non. Mun ngombe? Nggih. Piye to ki? Anu, ki bintang tamune Mas Garing Tipes dan Mbak Niken Nun. Non. Telek. Asem iki. Piye to ki? Piye kabarmu wong ayu? Alhamdulillah ya ampun Pak De. Piye kabare sampean? Alhamdulillah wilunyeng. Wilujeng. Luceng. Aku ya lebih lunyeng Pak De. Ya ampun Jan. Ya. Suwi ya dhewe gak ketemu ya Allah Pak De. Piye sampean bojone sampean kecik apa enggak? Iya lah bojok wis tak pateni kok. Ya apa? Lah kok sampean gak ngesane? Anake sampean ke piro? Anakku loro. Sing nomor 1. GPI. Sing anake jenenge JPI wi. JPI nomor 1. Oh, JPI nomor 1. Sing nomor loro kondang lho. Mosok Kandari kok kelas loro lho wis kelas loro SMA kondang. Mosok to Pak? Kandhane kok Kondang opo kondang? meteng. Meteng kok bangga. Ya bangga no, wong wedok iso meteng kuwi tegese bibit unggul. Kok iso bibit unggul? Iso meteng kaya kondang to kaya. Wis rabi ora masalah. Wis rabi. Wis rabi kok ya. Mosok to. Iki piye to pecah iki? Lo kan ini namanya interaksi. Iya. Jadi kita tuh harus mengimbangi Pak De. Iya. Jadinya kan kita itu ngomong-ngomong itu kan harus sesuai ya kan? Oh Pak De. Iya. Lah sampean ngono kok pupuran putih-putih ngono ki ben apa ya? Iki ngono ya ben gak ireng. Putih yo gareng yo ngene iki to putih ngene iki. Lah nyapa kok gak dicet ireng ae ngono ya Pak De? Cet ireng yo oli yo dikira munyo aku demit. Lah kan malah penak ngono lah dicet ireng ki dadi lucu ngono lho. Nah, penak nek ditumpaki. Lah kan lek putih kan dadi koyo pucet ngono to Pak De. Iki kok kaya sumur kompan ta Pak De.
Sikra cancut kumregut ngembat watang ora basa mungsuh tangkep jaja kantaran bau sayekti Tinggalena prapteng lampu sirna madyaning palugon sirna madyaning palugon wala dalaman werta manwerti man Dursasana nyadong dawuh Paman Sengkuna medaling jaba niti krita Dursasana nyungsung warta Paman Sengkuni medaling jawi niti bendi Dursasana nyungsung werti Paman Sengkunar medaling latar niti dukar Dursasana nyungsung kabar Paman Sengkunos ndase atos cangkemmu le. Mbok sing tatan karo wong tuwa kok. Aku ki pakmu cilik. Kok ngarep dirungokke penak lah kok bareng tekan keri kok ngatos ndas. Wis suwe le ndas ki atos ki wis suwe. Ning enten lho ndas sing empuk niku nggih enten. Cangkemmu mesti ngono kuwi nek dikandhani wong tuwa. Kula pun karata marma cumadung dawuh paman Kang Putra Jayadrata cumadung dawuh paman Kula swatama cumadung dawuh paman la papan kula Papan Cekudi papan ya opo kabare man Kula pun durma ganti man Pate Arya Cekudi Kang Putra ngaturaken tirta Candaka tirta banyu Candaka kodhok papan Cekudi kaya kodhok ora apa ta nguman-nguman karo wong tuwek paman ceng kuni kula pencit citraksi nyung sok kabar paman wis Paman Sengkuni ni kula pun citraksa kula nyungsun kabar man awit sedaya niku kedah sing ati-ati nek mboten ati-ati saged kecantol wek ngono ki ta ra apa wis Kurawa ora usah kakean gunem sing baku. Saiki para Kurawa do lakonana telunga. Telunga niku napa mawon, Paman? Siji ngrungokno, angka loro ngrasakno, angka telu nglakonana. Merga kowe bisa tekan kene iki sing bayari negara, kudu bisa nindake apa kang dadi dawuhe dulurmu tuwa anak Angger Jaka Pitana. Tekan kene iki sing dipamrih ora ana liya kejaba mung supaya ponakanmu si Lesmana Mandrakumara bisa jejodohan karo putrane putri Nalendra ing Dwaramati si Endang Lara Temon ngono. Ning syarate iki mengko kudu bisa mateni si Petruk. Merga Petruk nunggal karep karo kekarepane wong Ngastina. Nek Petruk isih urip, Petruk isih meger-meger urip ning jagat raya iki, tangeh kelakone ponakanmu bakal entuk bojo. Mula dina sak mengko siyagakna para wadyabala. Aja nganti slendra kang dadi rasamu ya Nggersata Kurawa. Ngastina krit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman. Dina iki anggonmu dandan aja kok kendhoni ning kepara kencengana. Goleki Petruk kantong bolong ketemu karo Petruk rasa kesuwen bondo tangane serimpung sikile babaten gelune.
Inggih ngestaken dawuh man. Swatama wonten dawuh paman. Metuwa njaba. Nabuh bendhe kaping 3. Pisan dandan kaping pindho lumpuk kaping 3 kabodholake. Nuwun inggih dhateng sedika amit madal pasilan paman. Mangsah nembah kang piniji Sang Swatama nenggo bidal undang wadya bala mangko rumahap kang para wadya nganti dawuhira tan wonten kang samya kantun nenggo dawuh bendhe bidal budaling prasata Kurawa kalamun Cinandra lumaris lampahi. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Hey!
gitu. Yo. Ripah loh jinawi karta lan raja enuswantara nyata jerot ajabe apan gede angkere urasan Mosok ya ini wis goro-goro. Urung. Gang Nun. Sajake
kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Masalahe apa lho? Lho, kae lho, sawangan. Ana gendera ku mlebet ing akasa kae, ana gendera. Ana gendera warnane abang, gambare ndas Banaspati. Sawangan. Kae saka Wadyabala negara Ngastina. Sawangan kae. Rakyat risang kapirang rinangkul kinempit kehempit duh sang retnaning bawana elane iya Truk ayo arep nyang endi kae arep rene goleki sapa goleki aku lho masalahe ngono apa lho kok goleki kowe iki masalahe apa dak ngene ki sajake ora narimakake nalika ana Stinggil Dwarawati sinuwun Mandura nalika tak uman-uman satemah kongkonan Kurawa arep ngeroyok aku iki piye Gong apane lho arep sektiya kaya ngapa yen wong siji kuwi musuh wong pirang-pirang mesti bakale kentekan tenaga pekasane aku iki mengko bisa mati Gong yen aku iku mengko mati piye dikubur iki mbok ngekeki solusi lho lah nyatane ya arep piye lho Mas ayo ora ning ngono tanggunganku iki isih akeh tanggunganku isih akeh utang bank piye heeh ngene iki aku malih kelingan wong Kendali Sada si Anoman heeh biyen tau kandha nyang aku Truk besok yen aku mulya aja kuwatir aku ora bakal lali karo lelabuhan aku ora bakal lali karo lelabuhane Petruk Kantong Bolong ayo saking gedene lelabuhanmu marang Anoman Truk Seksenana sok sak wanci-wanci kowe kapengkok ing Pancabaya aku sing bakal mbelani karo kowe engko kepepet-pepete kowe bakal dipateni karo wong pirang-pirang kowe ora usah nyeluk aku bakal teko dhewe sing ngomong ngono kuwi sapa Anoman lha ndi saiki lah ya kuwi nyatane kaya ngono kuwi nek gur janji akeh tunggale no? Nek gur janji akeh tunggale ning nyatane buktine endi ngerti ya aku dihapusi Anoman kaya ngono kuwi biyen jaman cilikane pas isih jaman munyuk tak gecek dase tenan sapa Anoman ngono heeh kamangka dheweke saiki iki pendhita sipate pendhita ki lati pakarti kudu nyawiji ngono yen iya ya iya yen ora ya ora sabdaning pendhita kuwi Pandhawa Kresna ingkang tumetes sing dlancang seta ora kena den owahi ngerti Anoman ngono iku jaman monyet jek cilik ngono kae pajek jaman cemong ngono kae tak bacok ndase tenan sapa Anoman mbok dadi menungsa ki aja kakean ngrasani lho becik mulat sarira angrasa wani Mas anyel tanpa lelabane Petruk Anoman saiki ora iso sukses kaya saiki isane kok nggur nyangkem wae isane nggur janji wae ning ora ngetau menehi bukti ora tau menehi kasunyatan bacok ndase sapa Anoman ngerti ya nek kedadiane kaya ngene nalika cilikane Anoman jaman cemong kae kepruk ndase sapa Anoman iki lho sembah sungkem pangabekti kula katur Raden ya wis tak tampa wah edan tenan Petruk iki asli sak nomer iki Truke enek dompet ning guri jigloke ngene sapa ayo genang nggon aku
Anoman. Pun dangu, Den. Pun dangu. Siin aku. Pun dangu. Iki kok ya ora omong-omong mau. Lah omong wae wis dane tak kedhepi piye nganggo kacamata ireng kok sapa sing weruh. Petruk, dalem. Petruk, wonten dawuh. Besok i wong kaya kowe iki nek mati sing bosok cangkeme sik. Dilebone kulkas no. Ben awet. Kowe ana apa? Kowe golek Anoman, kowe ora usah ngelok-ngelokke aku, ora usah ngrasani aku, ora usah maido aku. Kowe iki sak wanci-wanci ana mara bahaya. Wes la iki. Wes sastra. Nih, mara bahaya. Aku ki mesti muncul. Cerita lara-larae piye, sejarahe piye. Nggih, ngaten. Ndara Anoman kula badhe matur. Niki wau jane kula dikongkon Bapak Semar. Kyai Semar, nggih, ngongkon kowe ngopo? Sowan wonten ing Dwaramati, perlune ngebun-ngebun esuk andhet Jawa sore nglamar anak puponipun sinuwun ing Dwaramati Prabu Sri Bathara Kresna. Sesilie endang lara temon, ngaten. Arep dinggo sapa? Lah niki Bapak Semar niki nggih ngangkat anak pupon. Oh, dadi anak pupon arep dientukke anak pupon. Nggih. Anake Kyai Semar sing pupon anak angkat jenenge sapa? Asmane nggih menika adik kula Bambang Senet. Bambang Jemblung, Bambang Senet. Tak kira sing dirabekke Bambang Jemblung mboten. Bambang Senet lah niku ngelamar dilalah kersane ngalah sing sowan teng negara Dwaramati niku mboten ngomongaken Petruk kantong bolong ning ana tamu liyane ning ana dayoh liyane. Tamune sapa? Rawuhipun sinuwun ing Mandura nenggih Prabu Baladewa nggih Prabu Balarama. Perlune Prabu Baladewa lah kok dilalah niku kekarepane kersane Prabu Baladewa niku nunggal karep padha niate badhe ngebon-ngebon esuk andhet Jawa sore nglamar Endang Lara Temon. Kanggo sapa? Kangge wong Ngastina. Terus Prabu Baladewa niku dikongkon dinuta karo wong-wong Ngastina kalian Prabu Duryudana ken nglamarke Endang Lara Temon kanggo putra Ngastina Raden Lesmana Mandrakurawa. Umara Mas Umara. Nah terus wah Prabu Baladewa muntap lir kinetap. Wah mangar wedasane. Petruk ngaten niku ngamuk Prabu Baladewa dipadani niate kok dipadani tekate kok ora ngajar kowe Petruk. Wani madani karepe Prabu Baladewa. Lho lah kok malah aku sing mbok cengkiwing. Mboten niku lho iki conto rasa nyengkiwing aku. Nggih. Nesu geger. Lah nek wong siji musuh wong siji senggel kula siap. Lah terus, lah perkarane Prabu Baladewa didekengi karo Kurawa komplit sagamane, komplit sak pusakane. Kowe ora iso nandangi. Oh mboten saged arepa dikaya ngopolan kepiye? Arepa ngendel-ngendelke, arepa waniya. Nek wong siji musuhe wong pirang-pirang niku bakalan kentekan tenaga. Wong siji musuh wong pirang-pirang. Trisam no. Jor rusuh kowe. Arepa kentekan tenaga mila sowan Gandara kula nyuwun senjata pengayoman. Kowe njaluk apa? Kurawa mang tandangi masalah Prabu Baladewa, problematika masalah Prabu Baladewa kula ingkang badhe nandhangi. Ning para Kurawa jenengan singkiraken, kula nyuwun pengayoman Den. Aja kuwatir, aku sing ngayomi, aku sing bakal paring payung pitulung marang sira Petruk kantong bolong. Nuwun nggih sembah nuwun Kurawa tak dadakane Petruk. Nggih, ingkang atos-atos Ndara. Anoman malumpat sampun prapting witing naga sari
Selamat mangandhap katingal manut yoyo kuraking. Apa wartane ning dalan akeh wong mati keneng apa matine denani yoyo suduk jojo prapteng kikir sukmane hilang raga karinga lintre babu durung swanggon kula maku saka negara Ngastina kepapak Wanara Seta ora bangling Anoman Bambang Aswatama iya sumedya laku marep menyang ngendi nyimpang ngewo utawa nengen bakal ana perlu apa goleki Petruk kantong bolong yen wis ketemu tak babat gulune apa dosa kang sarta keluputane Petruk kantong bolong nganti bakal kok perjaya dosane digendong salah dindit wis wani dadi pepalang anggone putra Ngastina anak Angger Raden Lesmana Mandra Kumara anggone bakal dedaupan karo putri Bupon Dwarawati Sindang Loro Temon mula bakal tak pateni salin mungsuh dudu Petruk kang bakal dadi mungsuh ning Anoman Tandangono kasembatan kang jinangka kasil kang ginayuh kowe bakal mateni Petruk yen wis kelakon bengkah dadane Anoman wani karaku sing tak wedeni apamu matna sastra jindrapataken aji japa mantra tumpang suh tebiah tatamu melengsati kamu jotakon dosa kowe
berwalang tandang monumen.